Tet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi Apa arep mek apa? kita niki cacah antane mondok soalnya bayaran sing kemarin bangkel sing ngedunose yo. Kayak urung tak bayari. Jangan ngeleset sendiri lho. Lah piro? Al, lah piro? Apa nih? Nek mbangkel ki lho. Wah, lali aku. Suwi. Kok lali piye to wong arep tak total. Lali. Aduh total ya. Arti total. Nah. Iki ora genep ya wonge. Ya wong pula kurang piro to sene? Tadi Irma. Wis kurang akeh to. Iki backlight ora to? Gak. Kuwi lo sing kurang Irman. Nah. Dika, Ya. Rengga, Yo. Mas Takim. Nah, Mas Takim mau guys, mau sesuk soalnya Dika anu apa? Kayak watirah kayak anu iki Ngomong anake. Lah. Bojone wonge wis limatan. Lah aku. Alah kowe iki wis bagang bayaran ngedos ya ngedos rasa teko bayaran bangkel. Aku melok rong dino lho. Tenan. Ora dino apa bu lho. Ora melok apa-apa, bukan main musuh jago ya, Bu. Lho, omonganmu we. Aku lho rong dino. Rondino kamu apa Rondino? Aku balik besane. Loro kombaon. Kamu tak kan arak. Kamu kon arak, nggo loro indil montor lho. Mati loro. Arak sak bonjer 50. Nggo silit tok. Ya ora apa-apa to, Mak. Penting lah tukane arak. Motormu kayaknya apa? Motor pucul. Motor pucul. Wong medun iso rasem iki sikile kewepet Bangkel pas seru-serune yo. Pas seru-serune wong wis biyo kok balapan gak ngerti munggah motor sebelah-sebelah. Nah, iki jeblane pisan. Motor iki langsung kapas ucul. Lagi balik ping berapa, Mas? Ping 5 berarti 5.000 ya. Kak. Bas. Rene. Lah, Kak, awakmu. Dinyo, misarane sik. Cairan we. Saran we. Anu, pengapiane mati. Aduh, Dek. Dan kaya Sepul masa enggak? Masa sepul? Bos montre mati, Bos. Ki getrabal ses. Tapi kan di Tapi mati. tibaanmu ana terus ya. Iku kena berarti. Kok kaya motor sudiet, Bos. Pikir telepon aku berarti juga ngeret iki. Motor jegereng kayak ngono lho, motor. Motor gagah perkasa kalau lah kok. Motor sare Oh, ngono lho. Motor kayaknya apa? Masa pikirannya gak ngendah nih. Tepo. Gak. Dika juga apa ya? Dengan pun. Orang. Ya, nek kene lunggah dengan ngono masuk ke medun kok. Ya. Jelaya. Wis bayar kan. Amen ora sentingan ra jeblano sentingan ya. Lawang motor gede suarane tok iki lho. Dene cangkemmu. Rekain jeplak iki nek kuat ngono lho, Mak. Motor dobol. Ya lho motor dobol lho, Cok. Motor tenesnya apa ta wong Biasane ngene anu sunan. Apa? Rentane stiker iki. Aku kesel lagi mulai ulung geret onda. Nyu lho. Kondi geretmu kondi. Konser lho, bendung lho. Listrik ra kuat e. Kabel lho geret onda aku lho. Lah ka anu, dia apa wis? Nyulok wong. Ora gua mah ora iso melek mah. Aja kae iki dibel dikai anu saiki ngono ae, celana ning tempat. Mana kayu. Nyapa pamer kesel? Apa? Kesel sih. Aku jadi pamer kesel ya. Lah wingi lagi bar ngomong wong kesel. Wis sing gak kuat yo ora kabelmu sing gak kuat iki lho. Ditakoi iki to. Seser ki ngenggon lho. Ayo kono wene dindo montore gak kuat gak trimo. Iki lho. Engko malah langsung neh. Mana masuk nyawaprut ngono cangkeme. Wis dimbangane sing gung teko sapa Irman tok iki. Irman kae jere nek ngomong barisa. Masa wis tak teri kamu.
Alinge wis anu. Ayo soketan. Soketan. Sambat iku urung kepen bojo iki sambat terus lho Jan. Halah. Oke, bener ping pira? Ping 8. Oh, abel mo. Aja udut kebenet iki engko. Cah bawa umur no. Oh, kayak bisa. Sambat neh. Buah sembangka ngedono. Ngedono ke tak 5.000 ya. Jatanganmu Mas. Splewu. Splewu aku melok kowe ae to. Nggih, delok iki. Lah 10.000. Renyuk ning kono. Heeh. Iya aku melok kowe. Aku nek melanggane Mbak Anu wi. Melok apa? Oleh anak sak banjer wis aku. Kok melok ae. Wes ning mbon ki lho. Lu piro? 16. 16 berarti susuk 20. Bisa. Susuk 20. Dika. Ya aku pengen 20. Oleh pira wae, Mak? Ora. Tak kok iki. Kowe 10, oleh 20. Aku nek gas 11 ya 10. oh kowe oleh. Aku ngomong anu, aku wis babet. Oleh 19 ya to, Kak. Yoga to Kowe oleh 9. piro kowe? Aku nek gak 11 ya 12. Lho, iki tuan genah iki tuan. Sing genang lho, Mak. Pasti. 11 berapa karo ringga kalau Wah. yo ora. Mulai 120. Ya lu, nek 120 kon iki. Terus. Rengga? Podo. 10. Terima kasih. Oke. Oke. Eko? 40. Langsung dijerat. 5. Aku arep lanjut tipe taple. Kowe piro manyut? 6. Sing swidak malah. 65 piro? 11. 12 atau 10. 110. Iya. Iki swidak. Bu. Kowe duwe aketan? Walah yo. Aku enek. Patang bro. Gendeng Eko, jalus 210. Lah 5.000. Lek lek sing mantare tugel iki lho agak teko iki lho. Suwiman kuwi perjalanan cit apa beta? Motor. Gelek. Lah iya. Ya digandengno enggak apa kuwi? Wi penak wi nek esuk gandeng-gandeng ngono. Harus digandeng-gandeng plak. Kowe duwe ora 5.000? 5.000 duwe ora? 6.000. 6.000. Enek kono 5.000 kok. Nang lemari. Lalu satu ngejon aku kebiar ini ya. Lho alanya to. Taswi 2000. Piye to wong sitok. Kowe berakhir. Ping 9 berarti 18. 18 iso 10. Laku ketok iki. Mantarmu punya enggak? Mati ya. Nanti nek mati? Bahanmu kan? Satu bilang. Kopiah yang buka dika. Gue jago. Jago tak tinggal lu dik. Orang duwe. Dikan duwe duit akeh. Dik tak kena Pak kalau jol iki apa piye to nya. Wis syuting to ya aja syuting kameramen kaya layar lebar ae yo. Keplane ku sandal lho. Ala omong kamu. Ora enek iki ora enek. Berarti Iki Dika iki lek kecamatan duwe pra? Apa? Mending karo sapa Duit. lho. berarti Mas Yud Kiandem geden, Bos. ya toh. Ki pas to kira sanggo 10. Ya. Lanjut Lanjut kan swidak. Eko 5. 11. Atau 10. Iya. 110 berarti aku ngerek nambahin 100 ngene sing 10 ngene Irman. Yo, Ya toh. Yang ki kan namu 50. Nah, ki aneh ki. Nah, karo masjid ki. kene peti. Nah. Lu kok cuma nampan iki biasa nek anu digoleki. Lah iya. Kuning ini ya. Ya, itu ning kono. Jadi karek Mas Takim karo Juga. yoga. Ya. Juga WA. Pakai guys 11. Yoga be. Wah, telepon kok. Yoga ini malor. Loh. Langsung ngene jere ra duit. Tok ora ana. Loh, bayaramu bos. Iki bayaramu ya 20 ya.
Iki lho, iki gung bayaran degleng wis bayaran degleng ki piye to San? Pacal sisa ndak cekot-cekot ya kok. Lah nanti ku bang tak kira yo balik enek ping Cekot-cekot iki kaya 16 ngono lho. di bojo piye to. Lha iki lho sing di bojo lho santai ki lho. Iki lho. Aku. Aku balik ping 9 mungkin. Cewek kowe berarti. Heeh to. Lah iki saiki Macam apa gatel nyantai ya. Masih jadi toto deh kayak. Aja aku terus oh. Sing mbok omongi, ngomongke diomongi. Ya caca pro-prono langsung ya. Andre kowe yo. Ngora, tak toto ya. Andre jadi toto. Andre kono jadi ngomong juga di pro-prono. Jadi karek masakin karo Takem ki omong anake. omong anake wae. Yoga paling 19 paling. Juga sama lah. Ya 20 karo Cito kok. Di mana apa ini? Tengah kalau. Tengah kowe kali anu. Yoga. Yoga. Sing aja, sing anu sak. Oh iya wes, berarti sing dibayar setengah ka. So, Lah iya. lho, lah piye to? Ngono lho. Bayari Caca ceritane kemarin, terus tak bayar iki wis ngarep-ngarep dulu. Soale pas dudut tau iki. Ana 6 dino apa 7 dino lho. Iki lho paling iki lho. Ali sampai tiga diucul ya sana mending nanti bangkal bayaran piro? 100 lho. Ning kene tok. Bangkal sing kok alas. Ngono lho sambate wis kaya ngopeni anak songo ngono iki. Kang ya? Halo. Ijo. Matane PC di video. Bro. Kawin awe. Kawin. Macet dulu, Bro. Nggone Kang Jon ke bali ping piro? Oleh 11. Lah lho 19 lho Piye Mas. bayar kamu juga dhewe apa dititipno? Apa? Gitu kuara. Dekakno. Bayaramu ki piye? Tukone arah apa? Apa tukone arah soto iki? Apa dige nyanyi? Pakai nyanyi. Tae. Berene ora to? Berene pegak. Duh. Lagi piye duit iki? Wis tengah wis pucuk. Duitnya ben kene apa digowe kok? Balik nah. Ya ra lego. Ben kene. Gamut barane. Oh ben kene, duitnya kon ben kene. Size. Yo. Lah apa kuwi rong bar lho. Hah? Rong bar kuwi. Ya. Ya wis, iki kowe gak selamat. Ya ya, Assalamualaikum. Ya, tenang. Ya tenang. Selamat. Lho wis ning pucuk lho Mas telepon. Lah kok ada susu? Aku iki rong disusu. Rokokmu iki jere teh tukang rokok. Ki Ora apa-apa menes nang warung ya. Kita bayar Caca kemarin bangkel. Ada jago ngedono seiki. seke. Iya. Iya. Tapi piro to? Aku anu 50 piro. Nah, kalau kene yo tamane yo. Iki gatel ya sakmene. Oke, Bos, iki konten akhir kene makasih sekali terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Tetap asai, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.